fashion. Nganggo handscoon salah. Gak apa-apa kan kok bisa dibenake yo tangan kono. Iya wis. Dua handscoon. Tapi nganu nyekelnya salah iki. Oh Yesus ganti nak. Ada bang piye? Lah kan nyekelnya kudune nek benekke ning sing kene kan sing mbok cekel ngene. Heeh, lah terus nek kowe wis nggo iki. Terus nek kowe wis nggo iki kan sing mbok cekel kene. Yo yo. Oke, mbak iki.